Piwelas marang wong akeh. Renungan padinan GKJ Purwantoro Sukliwon 24 April 2021 kacawisaken dening Pendeta Yahya Tirta Prawito kawaosaken dening Kulo Sukatmo saking pepantan Randusari. Pausan kapendhetaken saking Markus 6 ayat 30 tumeka 34. Petikan saka Lai Basa Jawa taun 1994. Mekaten suraosipun. Para rasul padha bali saka anggone diutus dening Gusti Yesus. Mulangake pangandikane Allah banjur padha nglumpuk suwan ing ngarsane. Apa sing wis ditindakake lan diwulangake marang wong diaturake marang Gusti Yesus. Ing kono akeh wong sing padha lunga teka nganti Gusti Yesus lan para rasul padha ora kaberdahar. Mulane banjur ngandika marang para rasul, ayo padha golek panggonan sing sepi supaya kita bisa dhewe lan kowe bisa padha ngasu sakmetu. Gusti Yesus lan para murid banjur padha merau menyang panggonan sing sepi. Nanging akeh wong sing padha weruh anggone tindak sarta uga padha ngerti panggonan sing arep diparani Gusti Yesus lan para rasul mau. Mula banjur akeh wong saka kutha-kutha ing wilayah kuno sing padha mlaku ndisi. Nalika mandhap saka ing prau, Gusti Yesus pirsa wong akeh wis padha ana ing kono. Mirsani wong-wong mau, Gusti Yesus mesakake. Awit padha kaya wedhus sing ora ana panganan. Gusti Yesus banjur paring piwulang akeh-akeh marang wong-wong. Rahayu tiang ingkang nggatosaken sabdo pangandikanipun Gusti. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, lelati iku katujokake kanggo kepentinganing wong liya. Yen tujuane kanggo awake dhewe iku dudu lelati. Dadi pemimpin iku ngladeni, ngemong lan tansah golek cara supaya kabutuhane wong akeh bisa kacukupan. Sing kanggo dasar anggone lelaki dudu amarga duwe poso, kalungguhan utawa kawenangan. Nanging ora liya kejaba sing ati kebak sih diwelas marang dhewe. Para murid-e Gusti Yesus ngalami dhewe. Di marang wong akeh iku ora bisa diwatesi nganggo jam kantor. Gusti Yesus ngladeni wong kang mara teka lunga ora kenal. Malah Gusti Yesus nganti ora kaberdahar. Uga nalika arep tetirah supaya bisa dhewe mung karo para murid lan ngasuh sakotoro tetep ngalah. Nalika metuhi wong akeh wis padha Gusti Yesus mersani wong-wong iku lan mesakake awit padha kaya wedhus sing ora ana panganan. Ora sida ngasu lanjut maneh anggon mulang marang para wong iku. Piwelas marang wong liya iku ngatak kita supaya padha laden linadenan. Sih piwelas marang wong liya kerep ngalahake kepentingane dhewe. Ing urip bebarengan ora bisa mung ngoyak kebutuhane dhewe. Wong liya uga duwe kebutuhan sing njaluk dicukupi. Pasamuane Gusti kadhawuhan supaya nindakake tata peladosan ing urip bebarengan. Kang ade dasar sih piwelas. Sih piwelas iku dudu sesanggen gawean.
nanging merentul saka ati sing sedya tetulung lan leladi marang wong liya. Rahayu sapa kang nindakake kawelasan awet uga bakal nampani sih piwelas ya saka wong liya lan saka Gusti Allah. Amin. Kita ndedonga. Duh Gusti, mugi pasamuan tansah mudi toto gesang leladi marang sesami minangka wujud sih piwelase Gusti.